Badalah assalamualaikum bos tilik sawah. Aku anggere bingung gawean kantor mesti gawean kantor ki babar blas. Nili sawah ya ora njajal iki. Sawah sing dhisik tak upakara nganti lutae-ludira iki kaya kepiye kahanane sawah Kang Roko Gewang Rujak. Nggih, monggo niki sami ningali sawahe tiyang. Niki sawahe tiyang kok lemune kok kaya ngene lah, hebat iki. Wah. Wong tani niku anggere mawa abuke wani ngoten nggih, walalah gembong leroan kok. Niku nang enek banyu, rek mboten enek banyu wong sing sawah tadah udan niku nggih. Alah kersaning Allah lah, lillahi ta'ala pokok wis kepiye isane mangan wareg nyandang klambi niku kepripun carane niku nggih. Sing penting usaha. Lah niki lho. Tobil pun don jebrot kaya ngeten iki. Alah ya alhamdulillah niki nggih sae. Wah, nggih etonge nggih sae niki. Lho niki tak jabutane napa niki lho. Wah. Lah tak ngene iki sedaya menawa tansah nglereme ing manah. Waduh. Yan tenan lah sing cedak ururan nika malah ra karu-karuan lho. Waduh, lah niku tikus niki. Niku tikus napa yuyu kula dhewe nggih lho. Gagali kaya ngene niki mbok diomani to sing duwe. Wah, nek ngene iki carane ya ora apik ngoten niku nggo diomani kancane. Niki tikus napa nganu yuyu kula dhewe rada sobyo lho niki lho gebang niki jan tikus niki wah yo diomani to lele. Oh niki napa niki napa paling niki lho sing agawe ora ning manah ongkoh kowe niku tak golekane melih niki ning tesik enten niku nganu niku sajake niku mboten tikus e yu wah ya diomani no cung kancane sing nandur kok ya ebok gebahi kaya ngono lah ya Priagung Binakara niki ya ora iso ndadak lho. Wah niki tak golekane tikuse anu yuyake niki yuyek napa-napa niku. Wah gila gak ngeten niki carane. Lho ngeten niki iki. Wah. Dilekek niki. Ragate niki wis ra karo-karuan lho. Terus ngeten niku ya. Gundek ini ki. Wah, lah niki diwaton. Tanduran niku ora tau ditiliki kula nggih keron gawean ning kantor niku kok niliki sawah nggih. Lho, nggih ngeten. Lho. Lah niki lho. Niki kula niku rada sanksi niku tikus napa yuyu. Kok gak diumani kancane iki san piye? Tikus niki menawi. Waduh. Keparat murang toto dlang-dlang tak dlang dung. Ambyaan kaya wong jala. Tandang ana kridanira. Wah, tikus niki. Wah. Jan sepundi nek ngatasi ngeten niku malah apik ngguri omah mriko iki ora ana tikuse lha niki biyuh. Walah lha iki iso panen mboten nek carane kaya ngene iki lah marai nggih upakara tandur niku nek ora ana kancane lho ngeten iki lah aduh niki frustasi nek kula niki angger ndelok tanduran ngeten iki frustasi kula wegah ngupakara wegah matun nah ora dipatun iki jenenge tanduran ya tak watun
pun tak watun bolak-balik kok. Wah. Pripun yo. Niki jane niku lemah niki sik nyok-nyok niki lho. Udakara rek niki sekitar saulan melih ngono, saulan melih pun do jebrol niki. Apik-apik niki jane. Pripun malih wong jenenge. Lho, ngeten iki. Niki nek mboten tikus napa? Tikus niki angsel tikus. Lho. Waduh, waduh, waduh. Waduh. Yayi kok kaya ngene tanduranipun Kakang. Tanduranipun Kakang tansah gawe ngenes ing manah Yayi. Tikus kok kaya ngene. Piyuh. Wah, jan gak diomani ki arepan. Aduh, yo. Piyuh. Tikus sekatan iki. Yo piye meneh. Yo piye meneh wis rata-rata nggih ngeten. Nek kula ngguri omah niku malah apike ora karo-karuan. Lah niki sawah niki malah kaya ngene. Dirusak kalih tikus niki. Nek diomani no kancane aja dintekno kabeh niki carane. Wah, ya aja ngono. Ngono kok carane lak ya sing nandur iki mboten komanan no, ya aja ngono no. Mangan liyane kono lho. Iki sukete lompongan mau mulai jadi malih niki lho. Waduh. Carane ngeten iki kancane ramangan nek ngeten iki. Oh. Lompongane iki gasik ngeten iki pripun. Jane mari mboten enten tikus ngono nggih lumayan iki. Tikuse kok pirang-pirang payuh mriki tambah. Walah. Waduh, kancane gak diomani no. Ngeten iki kancane yo nangis ngeten iki carane. Kancane yo diomani no, kok san dipangani kabeh kaya ngene iki piye. Aduh. Yo. Waduh, yayi. Jadi kok kayak gini dirusak tikus. Lah alah niki pertelane sik kayak ngene. Nah, dirusak tikus niki tandur kula. Wis. Kula rustasi sik ngeten carane niki. Ah ditanduri napa njajal lah. Setul melo malah nyetrum sing di sawah bongko. Aduh. Tapi kaya ngene. Aduh. Yo. Ajur Sri, ajur. Tanggane niku mboten enten sing nandur pari, niku nggih enten sing nandur pari. Weh. Alah Ren dintekno tikus. Ya ampun. Wah. Aku tak nilai sawah ki malah ape bunuh diri gara-gara ndelok tanduran aku ra tega niki wis aku tak bunuh diri ning galengan kene ae kesuk. Tak ijo e. Oh. Wes, wong tani iki ngeten iki lho. Wong tani iki tenagane ora karo-karuan. Niku lupute tanduran niku ora enek udan ya ngoten niku dibadhok tikus ya ampun wis ponakane kula wau nyeluk-nyeluk niku Mbak Pandan Ramil niku ponakane kula Pandan Ramil ya garap-garap sawah niku teng mriku ponakan misanan niku
Sing tentara dan Ramil niku yo jenenge wong desa, kabeh tentara niku asale wong desa ora enek. Tentara wong kota dadi tentara. Lho niki lho. Niki tangga nganu niki, tangga napa niku tangga galeng. Lah niki sawahe Mbak Ayu, mboten Mbak Ayune saking kula mboten sawahe Mbak Ayu. Mbak Ayu ni bojone kula niki, dene teng Jakarta niki. Niki digarapno kalih sapa sing gelem garap ngoten niku. Ya ngoten niki tandurane. Suket tok-tok niki saya kena di tanduri napa-napa. Lah niki ora di tukono nokson ngono lak ya apa ora dadi alas gledekan ngeten niki. Kedah dinokson ngeten niki, dinokson mati. Lah kaya niki lho. Wah, nduri. Wes. Lah pundi ngeten niki kula niku. Aku nek ndelok tanduran sing kados ngoten niku ki rasane niku ning ati nggih gelo. Gelo mboten gelo lah wong nggih pun diniati. Cintanya. Janjane nek masalah banyu ngoten mboten kurang-kurang niki yo. Lho sik kembelidik mawon. Banyune niku nggih enten cuma sing marang anu lak tikusin niku lho. Wah. Lah niki kamangka tanduran niki upakara tesih enten 2 wulanan. Nek 2 wulanan nganti niki tatah sosan piye kula niku. Nggih. Apa ora gantung kok gara-gara tanduran sing tak upakara ngentekno ragat miliaran dolar ngeten iki anane mung ngekeki mangan tikus. Aja dintekno kabeh le. Aja dintekno kabeh ya le ya. Nganu le, sing duwe diomani le ya. Aja mbok rusak nemen-nemen. Alah ya lek aku kok mbok rusak nemen-nemen apa ya piye mosok aku gak mbok omani aku mbok kei mangan apa. Iki ragate ya ora karo-karuan le. Aduh ya. Kanthi legane ati, legane ing penggalih, legane wonten ing kanca-kanca panjenengan tikus nggih. Niki mbok bilih panjenengan niku ndungu mirengake kalih Priya Agung Binakara Kang Slih Raden Kanjeng Sastra Adiningrat Dimas Aryasena Gowang Rujak niki nggih. Kula sakderma nyuwun kalih panjenengan sami bangsa tikus ing sawah mriki nggih mbok ingkang nanem dipun tinggali, ingkang nanem dipun sisani, ingkang nanem dipun omani ampun dirusak nggih. Niki panjenengan nek pengin ngrusak niku ampun ngrusak tandurane wong tani mboten apik. Wong tani niku nek ditandur upakara niku dirusak terusan engko nek anak putu dora mangan niku jenengan apa ya ora termasuk panjenengan niku ape nyilakakno bangsa manusa. Lah jenengan niku bangsa kewan iki saorane nggih jenengan kudu duwe prikekewanan nggih. Niki kula aturi mawon dumanten bangsa tikus ingkang nyerang wonten parine Mbah Guang. Mpun nggih dilereni nggih. Diomani kula. Tak ubengi galeng niki kersane. Oh, nih mlayu malah. Nggih. Niki mboten usah diterus-teruske. Mengke jenengan terus-teruske pripun? Anggen kula niku ngupakara taneman sakmenika terusan asile mung tansah gawe glaning ati niku pripun nggih. Sepindah malih kula ulangi nggih, sepindah malih kula wangsuli dumateng para lelembut, para kewan tikus. Niki pengumuman kangge panjenengan kewan tikus supaya panjenengan niku gadah prikekewanan ngoten nggih. Niki ampun dientekke nggih. Sing duwe diomani. Wes. Mbon tak jawab niki nggih wong kula niku gugu mituhu marang dawuhe tiyang sepuh
kala menika menawi tanaman wonten ing Saben dipun telaske dening bangsa tikus dipun kandhani mawon iki tak kandhani nggih tikus. Nggih kula nyuwun sepindah malih mboten usah dientekke nggih mungkin Mbah Gowang mangan napa. Mumpun tak wangsul niku bangsa tikus ingkang wonten sawahe Mbah Gowang niki panjenengan sedaya niku kanca-kancane dikandhani lek mangan aja mangan parine Mbah Gowang. Lah mangan apa? Mangan ya mangan kono lo nyolong-nyolong sego sing ning nggone DPR nyolong-nyolong sego ning nggone wakil-wakil rakyat sing duweke akeh. Jar kata mriku serang ampun nyerang mriki gak apik. Wis wangsul mugi-mugi anggenipun kula ngadeg ing jumeneng wonten ing Galeng sakmenika. Kula ngaturake dumateng para tikus ingkang sami nyerang wonten ing sawahe Mbah Gowang mugi-mugi mboten wangsul melih nggih dipun ngandhani kanca-kancane. Wis tak wangsul kula. Aman-aman menawi. Aduh. Yo. Wis bejane hawa mami ya ye gawe netesing atiku. Lah niki malah nganu nih lho. Niki malah mboten enten tikus yo enten padha mawon. Niki malah sukete tok dadi lho. Wah. Lah niki enten tikuse mboten niki. Walalah niki malah apik-apik koyo ngene lho. Andani kok tandur tinandur niku mung bejo-beji lho niki nggih. Dirusak tikus nanging nggih mboten padosa niki ketoke mboten nggih. Lho. Wes pun. Wes kula anggen dene sawah ngeten iki gak tega kula tak mulih mawon aku. Ya ampun. Wes sampe ditanduri napa? Niki lho diupakara ngeten mungkin kudu ditanduri. Niki badhe diwalik ditanduri. Niki ladon niki badhe ditanduri jagung. Niki padha malah dipaneki tikus. Wes ngeten mawon akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenes ning batin. Lah wes gara-gara tanduran ngoten niku ora bunuh diri jenengan ngrasakno tanduran sing dientekno tikus ngoten niku. Wes mulih.